Yuk, Ciro Lumpur. Bahagia teng itu. Spesial anugerah mandiri dan juga sound system Raja Wali Indonesia. Dirimu dulu. Sedih, sedih. Ekspresinya sedih. Wisa mesti ati iki nelongso. Wong sing tak tresnani mlenjani janji. Apa ora eling naliko semono kebak kembang wangi jroning dodo. Hey! Durung piye maneh iki pancen nasibku las kudu nandang loro mengkene remuk hati iki yen eling janji de orang kira jebol lapis wae asik Selamat malam Indonesia. Ada Raja Wali Audio Sound System, rekan-rekan dari Anugerah Mandiri. Asik bro. Suakarta Indonesia. Ayo, ayo nenggo pengantin. Kenapa? Go wireless. Oh iya. Hey. Tur piye maneh wiki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene remo ati iki yen eling janjine ora kira jebul lapis wae sakno benerang antuk bubedan kita goyang. Oke, apa salah awakku iki? Aku nganti tega mlenjani janji. Apa pancen kagak uripku iki melarat kondo sejek nelongso mereka kepacut tresno ora kira saiki citra. Coba mas sekali lagi untuk kedua mempelai yo musik. Selamat berbahagia Bu Bedan ya, semoga semoga cepat mendapatkan rombongan ya, cukup dua anak saja. Hehehe. Piye maneh iki pancen nasibku kudu nandang loro kaya mangkene
jebul lapis wae. Hey, masuk Mariono. Kowe nganti tega blenjani ran masuk apa mergo kahanan loriku iki larat bondo sece karo uripmu. Oh ah oh hey aku nelongso saiki citra. Sekali lagi, ora kira saiki citra. Terima kasih.